Wah, bocah-bocah minus do nang ndi? Ora do mara ning omah kaya wong ra duwe dosa wae. Wah, jajanku ki kok alongok engko nek bocah minus karo gawok sembrono dodolan rene iki. Woi, ada yang tiga ya? Lek langono lho. Ayo bareng berangkat. Ngojo iki lho. Ngono enek aku. Woi, cair nih bau. Sadele kapelan. Ulangun le, ulangun. Oh. Tidak meneh. Wah, dosa iki kok. Lek. Kowe apa aku sing tuwa? Sing aku sing tuwa. Ya. Tata. Kondo ya. Wis kondi wae kowe lebaran. Barang karo tangga-tangga lho. Ya jenenge tangga perlu lah. Dhewe njaluk ngapura arep tangga-tanggane dhewe kuwi perlu. Klambine anyar cair. Ya lu Klambi apa sarung iki? Yo duwa wong ini iki. gede lek ngene lho ya prinsipku gitu klambi sing gedhi. Ndak gedhi awet lho. Engko anake mbah. Yo iso. Ngene iki aku. Lebaran ki yo wis ora perlu klambi anyar, ora perlu katok anyar. Yo ora ki. Bener kowe. Lha contoh ki bawa katok suwek-suwek. Apa adanya? Yang penting tahun ini jadi kayak umur panjang, jadi bisa ketemu, wes kita harus bersyukur. Ora perlu lah katok anyar klambi anyar. Kok isi dalan? Wes mau karo lelah. Yo wes, dah suka musik. Wes harus sungguh sih. Wah, yo rene. Sebenarnya beli pangantra kan sudah lipat kula kalian jenengan nyuwun pangapunten lek. Nggih, tiang sepah nggih kadang kathah klentak-klentune kalih tiang nom. Tiang sepuh nggih nyuwun pangapunten saagung-agunge pangapunten mugi-mugi dilebur dosane kula kalih dosane panjenengan teng bulan riyaya niki. Mugi-mugi jodone dicedhaken jodone. Amin, Lek. Gendang ben rabi. Amin, Lek. Ora dadi bocah minus. Amin. Oke, di sampluki pacitane. Lah kowe karo bocah minus wis ngene urung. Waduh, urung jebulane. Oke, dosamu karo iki tukang ngapus ya. Wis, ngene sik. Rene canom kok. Wes yang dosa berarti ku sing ndungkem. Duh, kowe iki canom. Saya ora sadu padu, Dok. Lebaran kuwi momentum untuk saling memaafkan. Besar kecilnya kesalahan itu harus dimaafkan di bulan hari raya Idul Fitri. Wes salaman. Wes lah, salaman wong tau ya akeh. Lu putih lah ya. Oh, semoga Mana lah, pe cak nom ya kadang-kadang ya. Dik, sampe iki panganane. Jangan. Kamu. Asem e, Wuk. Wes aja direbutan to, dibagi adil. Sik, bagi aku. Oh, nang pangan rebutan. Oh, Titik bener. yo sak cili yo Siti. Wes ora dipangan pangan iki. Wes di enak nih ya. Disambiti panganane. Ayo makane sapi sik dilut. Aja dolong-dolongo. Ah, yo. Lalu buri, sikat buku babi gede. Siapa ya? Wah, ini saya dari PT Cita Jati. Oh, siapa ya? Pegang. Balik. Loh, kok pamit? Yo. Loh, jajanku kok rantas ngene iki. Kon gare aku karo tape. Waduh, bocah iki mesti dibawa karo bocah minus iki mau. Wah, ora beres tak golek ini. Apa weh? Tempe. Ngono niku bawang iki. Apa? Aku nang iki. Leleng mudian ya. Ya gak. Wah, salah.
Lek salah, nongko ya nongko. Terima kasih buat mantan. Goyanganmu dhisik penak. Neng ndi bocah ya? Mangan jajan jak oleh, ki ora digawani blunga. Boleh kena panganan nyong. Woi. Boleh oi. Bruh. Boleh oi. Woi. Bocah pacakannya kayak Gabriel. Pakai anak kok. Kelambi apa sarung gue? Kelambi apa sarung? Wes kok kan ora tahu. Kok banget lagi. Sebelum sih. Ya rene. Nek pangan kali strene di patule kula ora jenengan nyuwun pangapunten ngene. Nggih, tiyang sepuh nggih kata lupute kala cangkem. Nggih nyuwun pangapunten sak agung-agung pangapunten tiyang sepakatan kata luput salah lupute kala cangkem nggih nyuwun agung pangapunten. Mungkin apa sing dadi kekarepane panjenengan lan kula di mungkin sing dadi tangkemmu, nah semele, tangkemmu, nah semele. Ten.